Aja ngaku jeneng semangkin prihatin. Ngaten nggih. Kowe tak ganti pamikat sih, kowe pamilut sih. Ingin napa kados ngaten, Bu? Watake Kanjeng Sultan Hadiwijaya kuwi ngene lho. Watake ngono kuwi. Napa niku wae? Lah wis. Lah aku disebut kalau kanggo. Apa durung? Masa kurang banter? Ngawur ae. Bocah kurang ajar bocah ayu-ayu. Ya ampun ado-ado omahe diplotot. Lah watake seneng marang kenya. Ngaten nggih, Bu. Mula mengko kudu dibeda supaya kowe besok mukti ing Kasultanan Padjang. Kan jenenge ganti kan. Kae mamane anu Gotri diketindung. Bandung. Mak, Wis ngerti to? Nah, saiki nek wis ngerti, ayo padha mrono mengutak tuduhi carane kepiye nek Kanjeng Sultan tindak oleh papan ini. iso aku. Ayo cepet. Ayo yen koyo. Niki isonya mrika. Kowe sapa kowe? Iki nami kula pamitan sih. Sijine Kula pamilu. kok ana ing papan kene pamikat lan pamilus. Kowe nderekake sapa? Iki kula nderekaken pipi kali nama wonten ing Redinda Naraja Kanjeng Sultan. Pamikat lan pamilus. Inggih. Aku mresani kowe iki mau kok mesekake banget. Wong ayu-ayu kok ana ing tengahe ngalas. Iki umpama kowe tak boyong ana ing Kasultanan Padjang, tak nuktekake ana ing Kasultanan Padjang piye? Wonten papan mriku nderek sida. Lho, yo nderek aku to. Nanging mboten kula brek karo pindahan. Kanggo ratu kali nyamat tilar wis mo mertopo aneh apa lukar sinjang rambut neng bukit dono raja Praten
Sang Ratu Saderengipun bekti kula kunjuk kanggo Ratu Kalinyamat. Nyai Hati Wijaya, kula tampi dawaos sami-sami Nyai. Iki Nanging Nyai Hati Wijaya, kula mundhut dawuh kados pundi kawontenan ing Pajang Kalenggan menika Nyai. pangestunipun kanggo Ratu Kalinyamat. Ing Kasultanan Pajang tansah tentrem ngungkuli adat ingkang sampun kelampahan. Kanjeng Ratu Kalinyamat Nyai Hati Wijaya, sampun dangu panjenengan cemondhok wonten ing Redi Dunung Danaraja. Mbok inggih monggo kersa panjenengan kula boyong wonten ing Kasultanan Pajang Kalenggan menika kanggo Ratu Kalinyamat. Nyai Hati Wijaya, Ing sumpah kula ngantos Kalenggan menika dereng wujud. Mila saking menika Nyai, kula dereng ngersakaken kondur ing Jepara utawi Pajang Nyai. Ing menawi to kados mekaten boten dados menapa kanggo Ratu. Namung kula badhe mitra kaliyan panjenenganipun Kanjeng Ratu Kalinyamat. Saderengipun kula menika sowan wonten ngarsa panjenenganipun kanggo Ratu Kalinyamat. Wonten ing margi kala wau kula kepanggih kaliyan lare putri kalih cacahipun ingkang nami pun pamikatsih lan pamilus. Sejatosipun sinten menika kanggo Ratu? Menapa nyandalem kesukan Nyai Hati Wijaya? Ing Menika semangkin dalah prihatin putranipun Kang Mas Bagus Mukmin ing kaperwatan ingkang sampun suwargi Nyai Hati Wijaya. oh semangkin lan priat. Inggih sarehne lare kekalih sampun dados yatim piatu. Kula wentah kula bekta minggang wonten Redi Danaraja mriki Nyai. Waduh, kanggo Ratu Kalinyamat mesakaken sanget lare kalih pun semangkinan prihatin cemondhok wonten ing papan mriki. Menawi to wonten lilaning penggalih Kanjeng Ratu Kalinyamat, lare kalih semangkinan prihatin menika badhe kula boyong wonten ing Kasultanan Pajang kados pundi kanggo Ratu? Badhe kagem menapa Nyai? Mbok menawi panjenengan sampun pirsa kanggo Ratu. Kula sampun ngertos sinten to tenanipun Nyai. Nanging nuwun sewu Nyai. Ing Menawi njandalem ngersakaken lari kekalih, menapa njandalem saged mupu sayembara kula Nyai? menapa sayembaranipun kanggo Ratu? Iki sampun kelajeng. Semangkin dalah prihatin menika kula sayembarakaken. Saha sinten kemawon kalih saged tendarat ageng mejahi riya penangsa. Gandaranipun lare kekalih menika Nyai Hati Wijaya. Menawi to kados mekaten kepareng kula lumengser, kula nyuwun tambahing pangestu kanggo Ratu. Monggo Badhe kula Nyai, piyambak. aku sugeng